Assalamualaikum. Sugeng rawuh ing pasinaon basa Jawi. Video menika badhe ngrembak deskripsi rumah adat Jawa. Nah, saka omah adat Jawa Tengah ing ngisor iki kira-kira omah adat endi sing mbok ngerteni? Omah adat Joglo? Omah adat Limasan? Omah adat Tajuk? Omah adat Panggangpe? Utawa omah adat kampung. Nah, sadurunge ayo dirembak dhisik deskripsi. Deskripsi yaiku karangan utawa tulisan sing duweni ancas utawa tujuan nggambarake sawijining barang utawa objek kanthi jelas marang pamaca. Kuwi sing diarani karangan deskripsi. Nah, padha karo suku-suku liyane ing Indonesia, wong Jawa uga nduweni omah adat Jawa. Omah adat mau jenenge omah joglo. Ciri utamane saka omah joglo yaiku duwe saka guru. Saka guru yaiku cagak utawa tiang utama sing cacahe ana papat. Papan kanggo mbangun omah joglo kuwi kudu jembar. Kenapa? Amarga omah joglo kalebu omah sing wujude gedhe lan duwe bagian sing akeh, saengga butuh panggon sing amba banget. Bahan bangunan omah joglo biasane awujud kayu. Kayu kasebut uga bisa awujud kayu jati, mauni, sono keling, glugu, kayu nangka lan sak panunggalane. Amarga rega kayu iki kaetung larang, mula ora sembarang wong bisa lan gelem bangun omah joglo. Nah, omah adat joglo. Omah joglo yaiku salah siji wangun omah tradisional ing Jawa Tengah. Omah iki nduweni ciri khas yaiku payone kang dhuwur. Biasane omah joglo iki ana gebyoke utawa tembok kayu gunane kanggo mbatesi sentong tengah karo pringgitan digawe saka kayu jati. Nah, menika sampun wonten perangan omah adat utawa bagian-bagian omah adat. Bagian nomor 1 yaiku pendopo. Nomor 2 pringgitan. Nomor 3 dalem agung.
3A Sentong kiwa. 3B Sentong tengah. 3C Sentong tengen. Nomor 4 yaiku gandok utawa pawon. Nah, iki mau perangan utawa bagian-bagian omah adat. Saiki ayo disemak siji-siji saka pendopo. Pendopo iku bagian omah joglo sing mapan paling ngarep. Wangunan ora katutup gebyok utawa gedhek alias dibuka biak. Fungsine kanggo nampa tamu, rapat, musyawarah warga, lan bisa uga kanggo papan dolanan anak-anak. Bangunan pendopo ing jaman saiki iso ditemokake ana ing komplek-komplek kraton, kantor utama pamarentah ning Jawa Tengah, Yogyakarta, lan Jawa Timur. Tulodhone biasane ana ing kantor bupati utawa kantor DPRD. Terus ana pringgitan. Manut saka jenenge, pringgitan iku asale saka tembung ringgit sing tegese wayang. Pringgitan duwe teges yaiku bagian omah joglo sing biasa digunakake kanggo nggelar wayang. Pringgitan iki mapan ana ing antarane pendopo lan dalem agung. Jaman biyen akeh sing padha seneng wayang, mula ing omah ana bagian khusus kanggo pagelaran wayang. Cuplak-cuplak iki sing diarani dalem agung. Wujude persegi lan tinutup dening tembok ing patang sisine. Perangan iki minangka perangan kang paling penting lan baku ing wewangunan omah tradisional Jawa. Perangan dalem iki perangan kang digunakake kanggo keluarga, mula asifat tinutup utawa privasi. Ruangan iki nuduhake lamun urusan keluarga iku dirembug kanthi bebarengan lan wong liya ora kudu ngerti urusan pribadine keluargane. Mula pribadine menungso iku sejatine kudu bisa njaga kawibawane keluarga. Ora kena martake kahanan kang ana ing sajroning keluarga. Umpama ana perkara kang kudu dirembug kanthi musyawarah keluarga. Kanthi cara musyawarah bisa ngodari prakara kang lagi disandang. Ing dalem agung. Iki sing diarani sentong utawa krobongan. Ruangan iki minangka ruangan kang istimewa. Ing wiwitane piguna utama, ruangan iki saliyane kanggo ngaso utawa turu,
yaiku kanggo nyimpen maneka awujud pusaka utawa piranti liyane. Kang duwe omah nalika nindakake ngibadah uga katindakake ing ruangan iki. Mula ing ruangan iki dikandheni kasur, dipan, bantal, lan guling. Ruangan iki ateges nduduhake yen menungsa iku tansah eling marang Gusti kang paring kanugrahan. Menawa iki diarani gandha. Gandha kuwi nduweni kagunan kanggo masak lan kamar mandi. Andhok utawa pawon mapane ana ing mburi dhewe ing sajroning omah. Senajan katon prasaja nanging perangan iki uga minangka perangan kang asipat pribadi lan duweni nilai luhur. Gandha utawa pawon digunakake kanggo masak, dhahar lan atus. Nulat saka guna panggunane, mula dimapanake ana ing mburi supaya wong liya ora ngerti nalika sing duwe omah resik diri lan dhahar. Bab iki nuduhake yen menungsa iku duwe sifat gemi, setiti lan ngati-ati. Tegese ora boros lan tansah njaga kapribaden kang sininggit utawa tersembunyi. Kuwi mangke gandha utawa pawon bagiwen kamar mandi. Wis dirembuk ngenani omah adat Jawa, mliginipun omah joglo. Ayo padha nguri-uri budaya Jawa, nglestarekake budaya Jawa. Cekap sematen saking kula. Wonten menawi wonten kalepatan nyuwun agunging samudra pangaksami. Matur nuwun. Wassalamualaikum.